surem dewang para kinggih kandhanya kang sekar gadung wala kembange kembang menur ing semua minur kayu lan uyut-uyutan kusama mangambar-ambar kuku sing dupa kumulun kuku sing dupa kumulun kang membo Bathara wau to mboten kadya kulawarga ingkang nembe Angurbaya kagungan karsa niat Angurbaya dhateng Kang Putra wonten ing desa Sumber desa ingkang Gemahari Pahloh Jinawe Karta Tata Rarja wonten kulawarga ingkang kagungan putra namung lair setunggal boten kagungan sedulur boten kagungan konsoran miturut adat menika ingkang paring asma Ontang Anting anak Ontang Anting miturut adat menika kebak ing Sukerta mila kedah dipun uruwat kanthi kedah siram jamas ing salebetipun Tlaga Materta boten kadya sungkawanipun bapa ibu ingkang kagungan putra putra siji wae yen bisa dimong nganti dewasa nganti besok bisa omah-omah bapa ibu bisa momong wayah ditunggoni nganti bapa ibu besok bali menyang jaman
kelanggengan. Gawe temenge manah sengaja arsa ngruwat dhateng ingkang putra. Bebasan dipun rewangi kecek bondo lelomban arta karana tresna dhateng ingkang putra. Kasunaken dhateng panguwasipun Gusti ingkang murba ing jagat murba ing dumadi. Mugia ingkang putra tansah kalis ing sambikala. Kalise ingkang putra ngantos ing benjang dumugi akhir ingkang sampun kapesthekaken dening Gusti ingkang murba ing jagat. Makaten pangandikanipun Bapak ingkang amangku gati ingkang deleng kawijining wesang nalikane roe sampeyan apa aja pijer ming susah banjur ora ngomong. Mbok yo sampeyan iki ngomong. Umpama sing salah iki aku salahku apa, Pak? Iki kowe lan aku gelem ora gelem. Iki nekake para kadang para sedulur supaya padha rawuh angestreni marang nggonmu duwe gawe kok malah kowe sendangkep. Kowe ora omong karepmu piye? Kowe aja maido aku, Bon. Kowe aja maido aku mergo kepiye wae jeneng wong tuwa kuwi duwe rasa. Rasane wong tuwa menyang tumrap marang anak. Kowe ora iso kapisahake sebab jeneng anak karo bapak. Kuwi kaya ngapa wae ora bisa kapegatake rasa. Mula ya Bu, mergo gelem ora gelem iki kang salah aku mbah kowe. Lho kok aku salahku apa Pakne? Ayo wis ora kurang-kurang nggonku nyuwun nggonku budidaya ben putramu kuwi duwe sedulur ning ya piye meneh kahanane ya pancen anane ya mung siji. Mula ya Bu, niate pancen aku nuruti marang ujaring para pinter. Ujaring para winasis lamun anak siji kuwi kang aran Untang-Anting ya Bu. Mulane ora ketang kepiye wae. Putramu kuwi kudu nganggo cara ruwatan. Mulane
Bareng kowe teko kowe nutuh karo aku kuwi ana benere. Mergo tenan pancen anakmu iki dina tak kongkon menyang Tlaga Matirta. Mergo aku nyara widekake kudune anakmu kuwi dikapakke bisane kalis ing Sengkala, kalis ing Rubida. Slamet nganti besok kang dipesthekake dening Gusti Kang Akarya Jagat. Aja nganti anakmu ngembang Sengkala. Mulane kowe aja sawetara iki aja goleki anakmu ya, Bu. Anakmu mergo tak kon nyemplung ning Tlaga Matirta. Siram Jamas. Ngilangi marang Sukerta kang dindit, Sukerta kang digawa wiwit lair. Ngono iku jenenge rak ya kowe ora adil. Lho kok aku ora adil sebab apa? Wong aku iki wong tuane wadon ya dijak rembukan. Kowe iki wong wadon kuwi cekak nalare. Wong wadon ki sok kala mangsane ana perkara kang nyrimpeti marang ati apa meneh. Iki kowe gelem ora gelem sedina sewengi iki kowe iki ditut pirang-pirang kulawarga kabeh padha nakokake samu barang marang kowe. Mulane kowe ora tak wenehi ngerti, kowe ora tak kandhani. Mula aku njaluk sepura ya, Bu. Yo ngene yo Pakne. Piye, Bu? Pancen aku wong wadon ki ana unen-unen. Swarga nunut neraka ora katut. Kuwi unen-unen wong biyen kuwi pancen kaya ngono, nek saiki ora. Aku ora tau. Duwe pikiran kaya ngono kuwi aku ora tau jejer aku wong lanang. Aku tanggung jawab samutuhe marang keluargaku. Mulane, Bu, anakmu nanti tak kongkon supaya mapan ing Tlaga Matirta. Iki butuhe ya mergo rasa tanggung jawabe wong lanang. Andel-andele wong lanang mergo aku iki kepala keluarga. Kabeh keluargaku tak rangkul aja nganti ana sambikala kang cedhak. Mbok dikaya ngapa wae. Najan paragat apa wae kang kudu minangka dadi pitukane nggonku ngrengkuh marang keluarga. Aku ikhlas. Aku ikhlas, aku ora apa-apa. Nanging, Bu, lamun keluargaku mengko ana kang nyandang Sukerta. Sebab kang tak krungu ya, Bu. Gelem ora gelem anakmu kang lair ijen. Jeneng anak ontang-anting kuwi cadangane Sang Hyang Bathara Kala. Apa sebabe kok Sang Hyang Bathara Kala kang kudu mangsa marang jalma kang ora rinuwat? Sebab jeneng Sang Hyang Kala kuwi pancen miturut dedongangane para dalang kuwi koma salah. Koma salah kuwi tegese koma kang ora lumrah tumibane dadi raseksa minangka dadi pawreksane kabeh para Sukerta, kabeh para memala kang dumunung ning jagat raya. Bu, iki karyaku njaluk pamit karo kowe ya, Bu. Aku tak golek dalang. Aku tak golek dalang
Mengko aku tak njaluk pitutur. Kudune anakmu iki dikapakke miturut para wong tuwa, para pinter jare kudune diruwat nganggo wayang, nganggo dalang sangga buwana. Tak golekane, Bu. Sawetara kowe ning omah. Sarene kahanan-kahanan kaya ngene ya, Bu, kowe sedelok wae, kowe melu prihatin. Kowe melu nyuwun marang panguwasaning Gusti Allah, muga-muga anakmu lan keluarga kabeh wae aja nganti ana sambikala. Mergo aku wis mbudidaya. Dadi nek aku wis mbudidaya kabeh ayo padha dipasrahake marang panguwasaning Gusti kang gelar jagat. Ayo dipasrahake marang panguwasaning Gusti Allah. Manusa kuwi mung kari nglakoni. Apa wae kowe lan aku ki mung kari sadrema dadi wayang. Anut karo dalange arep diodhetake kepiye wae. Kowe lan aku iki mung manut. Mulane itu mbok menawa kanthi sarana. Sarana wis tak upaya. Sarate apa wae wis tak papaki ora ana kang kurang. Mulane sawise aku budidaya mepeki marang kabeh sarana kang minangka dadi tumbaling putramu ben ora dadi anak Sukerta. Kuwi tak rewangi kecek bondo lelumban donya aku ora iman. Mulane sawetara kowe ning omah wae yen ana tamu temonono aku tak lunga sedelok golek dalang. Aku tak njaluk pitutur. Kudune aku tumindak kang kepiye. Yen ngono sing ati-ati ya, Pak. Mergo lungamu saka omah. Aku mung bisa ndedonga aku nyangoni donga marang sampeyan. Dongaku muga-muga aja ana sambikala, muga-muga wae umpama lara enggal-enggal entuk tamba ya, Pak. Ya Bu. Sawetara aku njaluk pamit kowe nang omah wae ya, Bu.